Kula nuwun lur sugeng rawuh ing channel Kampung Desa sing kangen suasana kampung. Ayo lur, tak aturi mampir ning Kampung Desa. Aja lali ya lur, klik like, subscribe lan komentare ya. Piye kabare lur? Muga-muga pinaringan sehat, kuat, slamet ya. Iki bune arep masak deneman tawon. Ayo, sapa sing kangen karo masakan desa? Langsung ae yuk masak karo bune. Bahan-bahane sederhana lur. Lombok keriting, lombok awet, brambang, bawang, uyah, karo gula secukupe ya lur. Tolo tawon sing wis ana isine, kambil nom siji utuh, godhong gedang karo biting kanggo bitingi. Iki uyahe, iki lomboke, lombok keriting, lombok rawit. Iki brambange, iki bawange, ditumbuk halus. Nah iki ditumbuk wis halus, terus ditambahi gula sak cukupe dan sedep. Halus ki lur. Iki tolone tawon sing ana isine mau dicuwili ya lur. Iki sakmene nek nyuwili. Nah, dicuwili.
pelur nek bunteli diguntingi supaya rapi. Rapi kan? Wis wayahe dikukus iki. Iki sajake wis mateng genemane tawon iki tas. Alhamdulillah lur, genemane tawon wis mateng. Ayo mangan karo bune. Kancane karo pecel. Iki sambele. Capare.
enak. Mantep tenan.